Gak pegel, Mbak. Mbak Wiro gak pegel. Pegel. Pegelaran lho. Iya. Nek ora ngocek ngene wis ngantuk iki, Mbak. Nek gak ngocek ngantuk. Wis ngene ngene. Mergo nek dhewean lak mesti hawane ngantuk. Iya. Ora apa kok ora. Nek keseleran kok neh. Ya. Bapaknya dia turu. Kak turu. Apa ngaran Pak anu? Kak medun neh. Ngenteni sangu. Oh, medun nyoper mantap saya. Loh. Wis gak nyoper kok. Loh, aja gak nyoper iku nang kana wae kok. Online. Neh. Nganggo sepeda motor. Nganggo sepeda motor, Mbah. Jadi nek ngompreng ah. Nek ana celukan ya budal. Nek nyelok ya lewat ngene iki HP aplikasi. HP jalan ada. Mbak, nek ana wong ngongkon iku lewat ning di halo-halo sik, di halo-halo. Dan mergawene ning kono. Ya mergawene kono nek ora nyopir ngopo lah. Kak. Halo nang makene. Ning kono ora nyekel montor gede. Montor cilik. Iya nek payu to ora payu. Halo nang makene. Trep renggawane ning kono. Ning kono pamane ya. Engko wae arep-arep kaya kono golek kaya gak payu. Dikirimno le, Mbah. Ya dikirimno ya nek urung iso mulai. DRI kono ya. Yo.